Nganti tawang-tawang tangis keng kaya ngono satenane ana kawigaten apa cahya iki Dewa Abu jur tumindak apa putramu karo aku Dewa Abu iki mawon kalian pamit Gini. Aja nganti gampang sliramu netesake waspa. Tumetes sing waspamu ing mengko mesakake. Titah kang ana ing acapada yen ndadekake bumi kang sangar. Wiwit cilik Bathara Prabu ora nate swara. Apa kang tok dawuhake dheweke mung tansah sendika. Ewon dene dewasane mah penceng saka pangudanganing wong tuwa. Coba ulun bakal mbuktekake kaya ngapa lekase si Bathara Prabu sari. Teling aku mah. Aku setakat marang sliramu diajak. Bathara Prabu. Duh, Rama pikulan guru dewa. Apa sing tok karepake? Sewu dipun kathah. Oh, dene kula sampun kalepian saing kula kabutung garang dateng salah sawit tunggaling pun wanita. Ulun ora nyilih marang mitrane liyan. Sumurup pribadi kalamun to jeneng kita kayuyun sawijining wanita nganti kelakon kowe moto-moto lan ibumu kaya ilang marang kanca ndriamu ternyata sing kula kabutung dhateng wanita kula wau Rama kula dewa. Titik marang pocapanmu wanita sing bisa dadi telenging atimu titah kang saka ing ngarsa padha kang aran Purbasari kasugihan ngresto iki. Mumpung iki durung bisa kebacut. Aja mengko dianggep yen taun duwi. Ngowah-ngowayadat. Mula aja tok bacutake. Duh Rama kulun guru dewa. Kapila ora pejah kemawon kalamun pusat gustaget sang keberanian kalian. Purbasari Bathara Prabu pangkal timun siramu semune cukeng banget yen to kowe tindakake yen wis darbi kekarepan kowe kudu bisa kasembatan ngono jalaran banget terus ngukulin kemanduk kematan Purbasari Rama kulun iya jeneng tresno ulun ora bakal maido ora bakal mepalangi nanging yen to ulun kuwi tresnani kelawan titah ana ing arsa padha jur kaya ngapa aloke kabeh kadang mudran dono cemondo ana ing kayangan sepisan maneh aja tok kerosake tuku-tuku nestu sampun nugrat anggen kula kalajeng tresna dumateng Purbasari lah dalem jumatipun den kula Rama pipun guru dewa kula suwun kan sanget nyuwun jawab kalian Purbasari Rama kulo. Wiwitan nganti pungkasan aturira supaya klakon jawab lan Purbasari. Yen kaya ngono patrapmu ora patrape Bathara, patrape satu kaya. Rama kulo. Thank you.
si Betara bukan darbe karo utan. Romo pikulun guru dewa. Estunipun wonten kedatosan menopo. Saranduning badan kula kraos bentar sanget. Oh. Yen kaya ngono jeneng kita durung bisa ngrasakake sarta durung sumurup marang kawujudanira. Dereng. Coba ngiluo ben ngerti jatine wujud marang saranduning siwaragan. Astagfirullah. Dalem. Dalem rani. Ora sanget. Jalaran atimu sing mangkal babar pisan orang ngrewes kabeh ngendikane wong tuwa. Ajeng estunipun dosa sarta kalepatan kula menika menapa? Nalika pun durung kawujudan sato kang kaya ngono. Sliramu kapilut marang pawising wanita kang saka ngarsa padha. Kang aran Purbasari tindakake dening ibumu Cahya Irani ora kena. Semune mangkal lan cukeng jeneng atimu. Mula nganti sabda wulung kaweca marang jeneng kita ora kawujudan sawijining Betara nanging kawujudan sato kang kaya ngene iki. Romo pikulun bukti. Menawi kang putra mriku kang kelepat. Menopo mboten wonten pitulasane sampun. Dora Bu. Sabda ulun kang kaweca kang kaya ngono. Saiki teges wis ora bisa. Kowe kudu nglakoni sewindu lawase. Siku dendaning Betara kang wis tumanduk marang jeneng kita. Kang wis singklar marang ing pasipan. Mula ora sang dadak tawang-tawang tangis getuni marang kabeh lakonmu. Ya kaya ngono ki sing pantes kok sanda. Apa ing slaminipun kula badhe kawujudan ingkang kados ngaten? Ora. Ora, Betara Abu. Bisa badar satine wujud swindu lawase. Kalamun ta jeneng kita wis pinanggih marang jatuh kramanira. Ing kono bakal pulih kaya dhek ing wingi. Wis kula kukah. Kondong lengah copodo, sewindu laminipun. Iya. Kangge nebus dosa sarta kelepatan. Pinangka kanggo nebus marang dosanmu, kowe kudu nglakoni sengsara sewindu lawas. Romo pikulun guru dewa, sinaosa awrat kados pundi kemawon. Sedaya dawuh pangandika panjenengan badhe kula lampahi. Pramila ing cecak menika kula nyuwun pamit. Kulon pangapunten dumateng panjenengan. Gawet saking ating ras tresna kula ingkang tumatur ing Purbasari. Saéngga kula boten saged beda beta aktif ing antasipun panjenengan kang Purbasari. Satemah kula wani tumindak kurang ajar dumateng panjenengan kanjeng. Saya Irani, orang sandadak kekes atimu. Titik gak ake, Betara Abu. Kamu jutan satu, Kang Koyo. Aku, ing kayangan wis ora ana pangapura tumrap jeneng sira. Kalamun koi mengkudi ngeteni dening kabeh kadang uduran dono. Dianggap aku mengemban cinde ban selatan. Muduna yang coba tuh. Misto akan dawa, Rom. Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit kecik. Ulun pinangka kiblating kabeh Durandana. Kalamun to ing mengko diarani yen tomban cindhe ban silatan.
seto yang tono seperangan yang betoro kang tumindak singklar luput marang yang gerangin mulo ipulun ora bakal nyabut marang kabeh sabdo sing wis tumanduk marang si betoro. Nyemelangake kalamun tom mudune sowe kayangan tumuju ana ngacapada kadang-kadang duran dono kang jaga ana ngrepat kepanasan dheweke durung diawat-awati. Rapot mengganti sang mantu kan jeneng siroyo mundi daruh soko romo pikulung kuliniwa siroan pun kadang bensuboyo jogo ono ing gapuro silomatan kep yono ing repat kepanasan. Ojo nganti ono badan wadak yang sengaja bakal munggah ono ingkah jangan salin lo bakwon Kang Mas samong-somong sono badan wadak yang bakal munggah kayangan kudu di balik hati penjenengan ampun sakwatos mangke kulo ingkang nandang di Kang Mas Kamajengguru Kolopoto wonten salah sawit jining badan wadak serajan toy kiwu juting satu nengiki kalbu badan wadak Nikulodes Kamas osongasi munung kono ingepat panasan balet. Salah setunggalipun satu ingkang abadan wadah ingkang piyambakipun kumawantun ninggah wonten ingkah jangan salin gerobak menikolonis iya aku mengelakake kebine panuri kang tanpa pepindan ewan dene jeneng kita darwi rasa tanggung jawab jogo marang ing repat kepanasan yen to nganti ana kedadian kang ora nyenengake nanging umpama sawujutan sato iki mau temekaning pati jeneng kita bakal getun keduwung selawase Rama pikulun guru dewa kenging menapa paduka paring dawuh ingkang kados ngasben. Liripun kados pundi Rama. Sawijining satu iki satenane ora wong liya braya kawan jeneng kita.
iki satenane kadangira pribadi Bathara Apu. Sing gedhe pangapuramu ya dini. Aku njaluk pangapura kowe iki mboten dados menapa Kang Mas. Tantang tuh dalam mereka sabun pangkeng dumateng kula jatuh. Kau jutan kula yang kados ngatuh. Pancen bener ki Romo pikulun guru dewa. Jikara kula kenging melopo kadang kula pun Bathara Apu ngantos kau jutanipun kados ngatuh Romo pikulun. Kalau putaning Bathara Apu prasasat ora pantes kalamun to pinongko sawijining kiblat. Mula nganti sabda ulun kang tumanduk marang si Bathara Apu nganti kawetso kena siku dendaning Bathara Swindu lawase wis moto-moto kelawan wanita titah sawantah kang sapa ing ngarsa padha sakeplasan moto-moto lan ibuning cahya ilang. Orang mendoni malah soyondo drosi korobolo lan kelopot kados sedanipun kadang kulo Bathara Apu kateng pen kemawon kenging siku dendanipun raja ning dewa bener bener mulo kang saka kuwi Cikorobolo lan kuwi Balapata. Kadangira Bathara Apu dikontakke tumurun ing ngarsa padha supaya jumujuk ing alas Cirebon Cepu. Swindu lawase yen to wis tinemu kawan jatuh kramane ing kene bakal badar jatine wujud pulih kaya duk ing nguni. Oh, kados ngaten iki. Kang Mas Cirebon ta. Kang Mas Balapata. Iki. Kula suwun kanthi sangking saha panjenengan ketemu. Ingkang sepadha saking kula tumurun wonten ing ngarsa padha kanthi selamat. Kalis ing sambi kolo saklaku jantramu lagi. Matur nuwun sanget kang. Kula nyuwun pamit jonyun tambahing pamit. Tak pangestu dhe, moga kasembadan apa sing dadi karep. Ibu lan Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit badhe tumurun menteri ngarjo padha. Iya. Sing hati-hati. Kanggo pangiling-iling sira iku peranganing Bathara aja nganti sliramu ngambali marang tumindake si Bathara Apu yen to nganti ana kedadian kang kaya ngunjur kaya ngopo ing kahyangan bangsa barengan mujaga ing repat kepanasan ulun bakal munggah lawan ibumu cahya ilang. Joko ing repat kepanasan. Monggo, monggo Kang Mas. Thank you.
kok pantre kon kune nesake lu oning Bathara kok mergo saka suwi kudu nangis ana ing papan dewa satemah lho kukang tumipo ning Bathara dadi kali ing semene gedhe ya kanggo pangeling-eling anak putu besok teng podo kene mergo kali iki kedadeane saka lohku kang wis kawujutan utung kaya ngene besok kalamun ana jor jare jaman katlao kali utung. Bathara sing jahit jenenge Betari Penjahit.
penjahitan. Ono Mahopati penjahit sing jenenge Bencari Penjahitan. Sampeyane Ratu Bento. Ono penjahit kayangan, penjahit Betari Penjahitan. Basi ngono. Mereka niku sing enten penjahit Betari Suci Ledeng Wati. Malah Bento. Lali Betari Betara Penyarian. Nah. Wambene dadi ratu terpian. Lho edane dan piye? Moro tuane Pikulun Indrajaya. Mun ngertos. Kula ing kene Daraseta, hawuh. Aku takon karo jeneng sira. Ratu Pejajaran mundhut pirsa. Nggih. Mergo panguripane kawula ing kraton Pejajaran sing mapane ana ing Karang Perdesan. Anggone padha tetanen piye teh? Sinuwun. Saderengipun panjenengan kagungan putra mantu dewa. Lan sak sampunipun panjenengan kagungan putra mantu dewa. Pagesanganipun tiang-tiang tani menika benten sangat. Beda nggih. Bedane piye teh? Bentenipun wonten tiang dusun nanem semangka, nandur semangka. Nggih. Lumrahipun agengipun namung sakendi-kendi. Lumrah. Iya. Nanging sak sampunipun panjenengan menika kagungan putra mantu dewa. Iya. Lho, wonten tiyang dusun nandur semangka. Agengipun kok sak genok-genok. Semangka iku gedene sak genok-genok menika leres. Banjur monggo pinemumu kepriye teh? Saking pemanggih kula. Pikantuk sahwab soho pandunganipun putra mantu panjenengan Pikulun Indrajaya. Saka mandine dongane mantuku Pikulun Indrajaya. Menika leres. Matur nuwun. Sami-sami. Mas Ngara. Oh. Mbok menawa dongane sahwabe mantuku Pikulun Indrajaya tumeka ana ing negaramu. Mboten lepat pangandika panjenengan. Kepriye? Cocok bali cocok. Iya. Wonten Serang saksampunipun panjenengan kagungan putra mantu Pikulun Indrajaya. Iya. Sakniki wonten Serang Gemah Ripah Lojinawe. Ngungkuli adat ingkang sampun lumampah. Para dedagang alok sami katuntungan. Ora mung tani sami alok kawedalan. Tulodo ingkang cetha wila-wila. Rumiyin menika satunggilipun ti among tani. Nanem pisang toy gedang. Niku upami lemu nggih namung sak lengen. Lumrahe gedene sak lengen. Namung sak lengen. Iya. Nanging sameneika mboten. Amung tani nanem gedhang niku agenge sak kentongan. Sak kentongan. Gedhang kuwi gedene sak kentongan. Sak kentongan wedene. Manut kapitayanmu kepriye, Mas? Yo. Sampun cetha malih menika tanpa sahwabipun Pikulun Indrajaya mboten badhe kelampahan Gemah Ripah kados ngantos. Dadi wong tani kabeh percaya yen nganti ana gedhang gedhene sak kentongan kuwi dongane Pikulun Indrajaya. Wis kamar prabu. Matur nuwun monggo semono. Menika ingkang repen mboten namung panjenengan
kandang. Ning sedaya para kawula dinek ngrasakaken derek mulya kados panjenengan. Iya iya. Rani jenengan. Ya sampeyan. Mahapati. Pripun? Piye yen ning negaramu? Pangestunipun Kang Mas Prabu Manjusri. Sarta sama pendonganipun Pikulan Indro. Genake mas Prabu. Pikulan Indra Jaya. Iya kepriye? Banten sak menika tuwuh pageblok. Sik buku dhisik. Bareni meneh. Kowe tak takoni kepriye ning negaramu? Pangestunipun Kang Mas Prabu. Sarta sama pendonganipun Pikulan Indra Jaya. Iya, Banten tuwuh pageblok. Lho pangestune. Kenapa geblok iki? Sakarepe kula ngomong sakarepe cangkem-cangkem kula dhewe. Pak geblok apa Ki Mahapati? Loro ayu. Esuk loro awan mati. Awan loro sore mati, sore loro bengi mati. Wulu pametu wonten ing Karang Pradusunan Banten. Kabeh isen-isen wowoan tetanduran gabok. Gabok ora mau niku. Kadipaten Banten enten prawan ayune ora umum. Lho, bocah prawan tanpa digepok singgol wong lanang lho kok meteng. Ana prawan tanpa cedhak karo wong lanang iso meteng. Ning kaelokane jagat prawan bareng meteng babaran wong lairke bayek cangkeme kok sak lawang. Mas nembe sepisan menika kula mireng lho bayi jenenge sak lawang. Kowe percaya apa ora? Alah ireng nembe menika. Lah kowe piye? Mboten pitados. Aku dhewe kok ora percaya. Ora percaya ya wis nek kula percaya. Lah umpamane kok ana tenan. Bayi lahir cangkeme ambane kok sak lawang. Nggih. Terus gunane dilairno iki lho ngopo? Gunane dinggo nguntal semangka sing gedene sak genuk, gedang sing gedene sak pantungan. Lho nek perlu go ngemut sampean. Wong semene kok satu dinggep permen arep ngemut. Bupati, nyuwun kabeh-kabeh iki padha percaya yen sawange Pikulan Indra Jaya kuwi mati. Kowe dhewe kok ora percaya? Lah nek kula ora percaya jeneng apa? Nek kowe ora percaya, monggo wong Pikulan Indra Jaya ora ono. Reneng iku mantuku, padha kowe karo nyempel. Lho nek lo manggirin, manggirin. Walah, api eka. Wih, ono ratu nganggo peci. Wong penjengan ki. Sebab apa kok tak seseli peci? Nyambi dadi tukang jahit. Lodoan. Sampun boten sah mandhak saking Palenggan. Ora apa-apa, Pak. Nggih, boten apa-apa, Sumara. Nggih, Patih Mosul. Patih Dorosito, Adipati Maha Semana. Nggih, nggih. Sing ora percaya mung siji, sing percaya wong akeh. Ah, leres. Percaya wong karo ratu sing bentuke kaya patek, Pak. Ngono piye? Ngono iku piye? Perlu dikapano, Mas Sumara? Perlu dikapano? Wong apa napake? Kowe iki adiku. Aku sedulurmu tuwa, gumantine wong tuwa. Nek sampean kakangku terus areng opo? Lah nantangane kula.
aku rata ini orang mau mati? Dua sampai ini podo mawon kok ini orang wani ojo ketak-kete iya iya aku tak orang ketak-kete patih dorong seto iya kukuluk saya ini tak baca tapi orang kelihatan pejajaran mergok penjenan ingsun kagungan mantu dewa ini sedungkap selapan dinane temantene putraku Purbararang kapan di Pulau Nindrajaya soko kekarepanku arep bandul keramaian tegesin nanggap tontonan ini banget gede-gede no. Aku sumbangin tontonan tapi ampun kuatos mesti gua sumbang badhe kula sumbang tontonan ringgit purwa utawi wayang kulit pirang dino? Tigang dinten tigang dalu sing bayar sapa? Sing bayar kula kiamba matur nuwun padha-padha moho semono rawuh sumbangen dia nggih mesti mawon penjenengan kuniku derek kula sepo nyumbang tontonan apa? Ketoprak ketoprak? Nggih ketoprak ndi? Ketoprak nggih Wayu Manggala nggih siswa budaya aja siswa napa? Wayu Manggala ae nggih nek dadi siji niku monggo niku mboten sedinten pirang dina? Endak dinten pitung dina nggih nekano bintang tamu tau pak longge sopo non sopo bintangnya Deni Wijaya sing bayar sopo dekulo matur nuwun di moh sengoro lopati nuwun aku arep nyubyo-nyubyo keponakanmu Purbararang arep nanggap tontonan kabeh padha nyumbang aku ya sumbangan tak sumbang telung puluh dino telung puluh bengi matur nuwun disumbang tontonan telung puluh dino telung puluh bengi beribad rara sopulah kabeh sing bayari ora sopo-sopo sing bayarimu pati matur nuwun di matur nuwun tontonane tak sumbutke karo ratune wonten ing jajaran keseneng aku kesenengane sampeyan tontonane apa ledek kethek ledek kethek iku kok mbok suguhno dadi tontonane pejajaran iki piye la ben ketemu pakne cilik neng pejajaran ana bapak e cilik kethek patih nggih bapak e kethek ning pejajaran ana apa mboten mong kowe ngerti kula nggih mboten tuma ora ana ki do lali nek sampean kuwi duwe dulure kethek lho aku iki lho lungge sapa kethek kethek sing arep tak tekake rene ben ketemu pak liye iya pak liye ora ya lho niku lho aku ini ratu kok warani pak liye kecek ini penjur asan gak ya sadar tuh orang si cok sampai ini ingat ya ya ora apa-apa ledek kecek ledek kecek ya saya kumpul gelem ya ledek kecek ora gelem ya ledek kecek tak tompo di ngulai kok kecang eh mergo tamu nih sing arep teko ning kraton pejajaran iku para priyagung luhur nggih mulo kanggo pasugatan cek men dedaharan iku ora kecil aku bakal nganakake sembelian nggih sembelian kewan sing patut aku sumbangan sembelian teh nggih ampun kuatir badhe kula sumbang sembelian
tigan doso apa teh? Kerbau tebu tebu matur nuwun nggih matur nuwun mboten ngono lho nyumbang sembelian apa di sapi Brahma aduh regane larang pirang iji 51 lho bos aduh matur nuwun iku milih mau mati nuwun kowe gak ora nyumbang lho di tak sumbang telung truk kewan belian lho mati telung truk 51 nggih napa telung iki kepung apa? Sek telung trek sapi utawa kewan belian. Apa di? Napa? Sing tak sumbangno sembelian opo? Sing tak sumbangke telung trek belian. Kire. Duh. Ratu kok sumbang kire. Ben marake lemu. Sampeyan nek gelem mangan kire, ben marake lemu. Contohnya ben rada dawa. Ratu kok gak keran karo tire. Bento. Ratu kok contong-contong. Ora apa-apa pancen adiku siji ku biyen kula ngeyeh. Dibateke. Dik. Moho swara. Nggih. Lan kowe moho pati. Nyuwun. Mergo Prabya iki aja nganti tas karyane negara iki entek. Engko nek entek negarane mlarat. Ratune ditutuh karo kawula. Panjenengan sun kagungan pinemu. Prabya bakal tak jalukake sumbangan karo kawula pejajaran sing sugih. Oh, ngaten. Upamane upaminipun ana kawula ing pejajaran sing duweni sapi 10. Perlu dijaluk 5. Cocok. Prayogi, prayogi. Mergo sing duwe gawe. Cocok. Sing duwe wedhus 20. Patute dijaluk pira? 10. Cocok. Sing duwe beras sak ton patute. 5 kintal. Rungokno ti. Kabeh kaulamu ya kaya ngono. Nggih, kabeh wonten. Nuwun sewu. Sampean kuwi ratu tarampok. Kok rampok piye? Negara niku ana kas karyaning negara. Ratu wenang ngedalake kas karyaning negara. Ora terus mincethi kawula cilik sing ora kuat ngangkat kulo pametu, sampean pojake dibeksa supaya ngetokake telung prawarane. Lah dadi ratu niku niate arep mulyake kawula paring grogoti kawula. Bener nek manjusri rupane kaya tikus kecemplung got. Saniki kena. Kang Mas Mosengoro ditarik kena. Kakang Pati Dara Petak ditarik kena. Nek sampeyan narik aku kon ngetoke kas. Ayo ngomong pisan meneh. Ngomong pisan meneh. Roh, roh iki piye roh? Ngomong roh. Ayo, bari. Apa narik tak ketok? Bari. Pak Pati, nyuwun. Aku ora narik karo kaulamu. Ora narik, ora bebas. Eh, betul. Mas Yono. Mula padha dipidhangetake. Ana ing kraton pejajaran kene bakal ana rawuhe pikulun Endrajaya. Rawuhe kudu pompi. Mula kabeh tak keparengake mengko padha ngabekti marang pikulun Endrajaya. Bisa kan salah kita. Jelas pamrih apa merah kan dateng kaula pejajaran. Monggo, monggo, monggo pikulun. Kene, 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 kene. Ganggu-ganggu gue.
minangka kula wakilipun kawula wonten ing kraton Pejajaran kula ngaturaken sungkem pangabekti konjuk iku lho. Pikula ning Grajaya. Mugia kawula ing kraton Pejajaran panjenengan paringi panjang umur. Monggo panjenengan kula aturi paring dawuh sedaya para kawula wonten ing kraton Pejajaran. Rama Prabu Manjusri. Anggen kula sowan minggah pun tening pendhapi kraton Pejajaran. Kula namung badhe nyuwun pamit dhateng panjenengan, Rama Prabu Manjusri. Pamit nggih. Pamit tindak wonten pundi menawi kula badhe minggah pun tening kayangan Salendra Bawana sawanipun ngersanipun Rama pikulun guru dewa kondur wonten ing kayangan saperlunipun menapa caos kabar menawi wedal sak mangki kula sampun pikantuk wanita kurungan kencana ing kemangkinipun pantes kula boyong wonten ing kayangan Salendra Bawana. Mekaten matur nuwun nanging sampun ngantos dangu-dangu nggih. Kamas pikulan Indrajaya. Diajeng kula. Intongaken kula badhe nderekaken tindak panjenengan minggah wonten ing kayangan Salendra Bawana sinten Mas? Diajeng. Menawa dina iki sliramu durung pun kakang keparengaken nderek munggah wonten ing kayangan. Besok wae menawa wis entuk palilai Rama pikulun Guru Dewa, sliramu bakal ndak jak sowan ing kayangan karben para kadang Durandana mengko ngesteni anggonmu sowan ing kayangan Salendra Bawana. Wis naten to Kang Mas. Cici boten patut dadi supaya panopo kok Kang Mas Durandana. Yen to pancen kabeh wis ana ilang atimu, keparengmu ing kene pun kakang jaluk pamit. Ujek ke mundo, lakuni pun kakak ramalan dipun mengkuti nikahku malah garwa kula menika mboten
Tamanungsa lumraning jejere dewa saking kayangan Salendra Bawana. Iya iya niku. Kula menika Rama, kula nyuwun panjenengan ugi para nayaka praja ingkang wonten pasuwakan mugi dados pasuksen. Iya iya iya. Kita dinten sak menika kula badhe tambah jimat asma Betari Purba Larang. Betari Purba Larang. Sopo sing balang bokongku karo kursi sopo? Mboten ngertos. Lho. Wani. Nyuwun. Sopo sing buak palungguhan iki? Kula. Tarpu piye? Nyuwun. Tarpu piye? Palungguhan kok buak. Kok ora seneng nek omong metu mindake wong tuwa kok nyembah karo anake. Perkara aku nyembah karo putraku. Lho nggih. Heh, ngerti nono, kupingmu krungu apa ora? Napa? Iki mono saiki dudu menungso Betari. Walah, meletene lemu ngomong. Niki niku anake sampean. Lahir saka Prameswari. Sampean gawe direwangi mempeng dur ben bengi. Lho bareng sampean dadi Betari kok sampean sembah pengin dadi jamu mente. Sing dadi jamu mente sapa? Sampean. Koe. Warga ora gelem nyembah karo Betari. Wong tuwa wis bento ya sampean. Kok iso bento piye? Lah wong nalar iki dienggo jeneng anak disembah. Walah ing anak disembah kena ajaban sing gawe urip yang widiwasa murka anak cilowo. Atik tak sembah atik ora wong tanganku dhewe. Amon nduk kamu. Sampun sampun Rama. Ampun jenengan dukane Betari. Dukan kados ngendhanipun Paman Mahapati. Jalaran Paman Mahapati menika serik kalih panjenengan lho Rama. Serike bab menapa Betari? Jalaran pinggah menika nggadahi putra mantu Betara Rama. Ning nyatanipun Paman Mahapati menika nggadahi putra ingkang sampun akhir dewasa. Setunggal kemawon dereng payo mama. Dene kakung dereng payo mama ngantos dados prawan kaset. Krungu kowe krungu ora apa-apa. Nek anak sampean loro itu dewa ora apa-apa. Anakku ora payu lah. Kene nek ora payu, mengko men tak ambeng kene ning desa Godho ben dadi pangani lah. Mamani, kursi palungguhan iki sing buang kowe. Ayo, balekno. Kursi niki sing duwe sapa? Aku. Ayo balik kene. Duh. Ngono iku pantes lho. Sing buang sapa? Sing buang kula. Balekno. Sing duwe kursi iki sapa? Aku. Pengen tak rusak apa dibalekne? Putu kok balekne? Pengen tak jero apa balekne? Balekno. Balek sampean. Balek. Balek. Ayo, ayo. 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 Ayo balekne. Ayo. Patenilah. Tolong lu. Sampeyan iki ngoten kebuangeten. Gandene sing buang. Lho nek ora wani ya wis. Sampeyan iki iki sing dombok balekno kok. Wis waras ngalas waras. Sing wis sapa? Aku. Kajur lho, kajur lho. Balek ora? Ya tak balik, tak balik. Hei, titeni. Eh. Sing ora mriko. Tau Pak Doni nih gini? Sekseni Seso aku mau jadi manjusi. Patih, Doro Sito. Mau sengoro pisuanan tak bubaran. Tinggal kok kewajiban. Sang Betari. Ya Bu Rama. Monggo sami tindakan. Kula dherek. Dherek no Prameswari. Ayo Nduk. Ya,
Ratu sambil gelap.